Tari rampokan sampun dipun aturaken dening para putra-putra mugia mangke dados panglipur dhumateng Bapak Ibu dhumateng para kanca sugeng lurahan sugeng enjang mersani kepada para putra saking Markosar Taruna Jaya ngantos dadi parane ditara ing dalu punika kekering parane masaraku kekering parane masaraku ora yen pape para putra-putra kang ijil saking Taruna Jaya yen dinandra lampahing para putra anjet turangga ketingal kayah-kayah dampyak kadya gajah kelangan serati ya siap
Siro
Win, mending kamu duduk sini. Mending kamu duduk sini. Sampai utuh. Ganti baju. Salam satu nyali. Berapa bawah itu? Turun lagi, turun lagi. Ya, pas. Terus ada kan? Ada kan? Ada tuli. Ya, bangsa.
Akun bareng iya akeh songo musuh akeh itu lah songo bareng ijo terakhir kayak iya akeh teman biae Begini ku sepuro di angkatnya ini tuh second tangan sepuro tres ini loh ini nomor 11 orang tak putar ke sana biar kita channel kan very channel pandang kalawan
Radyo Radi. Kabeh. Hah? Memet. Barong. Memet. Ini iki gak ya.
Dan susul tak. Nep, hadap. Jajal rek ya. Thank you.
Kamu takut juga kan? Aku latihannya semrawo tuh, cuman aku menong. Gantian lek, koncone ya akeh kok. Pakakne aku terus lho. Enggak aja, Mas. Melo. Ayo. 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 Wis kene kesel-kesel kok. Ayo. Ngomong to ayo. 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 Selamatan dhisik jadi selamat dinyambut gawe ditandang gawe selamat sing duwe gawe selamat penontonnya sekabehne ora sampai kolo yo pada saat dhisik Yang pakai baju celana merah itu siapa? Ini kan enak. Sun putih orang mari pangeran kalau mantan kakok putih kang sapi amer sapi sumangga sapi tumot apa muji setia ekang sampun naruri warisane leluhur kang suwargi mila monggo sami diuri-uri bareng lestarine kabudaya Jawi Duh Gusti paringmo pangayoman dumateng kita sarombongan mugi-mugi kita awit putra bina-bina saking sambi kala kita tansah sabar lan narima
binarung laras sepratokyo kapol kandang purna lawan kongko ayo sora dungkoro miyoko kumulo koyo basakoro sun putih marang mring pangeran kanggo mantar ing kita sedaya kakung putri kang sakti amirsani sumangga sami tumpon amuti kesenian ingkang sampun naluri rakitane gendeng Jawi mila monggo sami diuri-uri lestariné kabudayaan Jawi Duh Gusti paringa pangayoman dumateng kita sarombongan mugi-mugi kita awit cocok bela-bela sakit terbeto cahaya kanono hijaya Yeah.